Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi surah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ingkang tansah kawula hormati para alim ulama, para sepuh bini sepuh, para kiai, para ibu nyai, tokoh agami, tokoh masyarakat, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, boten bosen-bosen anggen kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kados anggen boten atos bosen anggen kita nyadong dumateng kenugrahan-kenugrahanipun. Lan inggih namung dumateng para kawula ingkang bersyukurlah Allah Subhanahu wa taala badhe tansah paring tambahipun kenugrahan. Kados ingkang sampun dipun janjiaken dening Allah piyambak wonten ing Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Setengah saking kenikmatan alhamdulillah wonten ing wekdal menika kita saged pinanggihan kanthi sehat wal afiyah zahiran wa batinan ingkang mugi-mugi anggen kita pinanggihan menika badhe ambekta keberkahan, kemaslahatan fid dini wa dunya wal akhirah, amin ya rabbal alamin. Shalawat saha salam mugi tansah lumintu dumateng junjungan kita, kekasih kita, panutan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang setuhu tansah kita harapaken syafaatipun wiwit saking alam dunya dumugi ing akhirat samangke, amin amin ya rabbal alamin. Saderenge kawula matur kathah wonten suwunan hadiah Fatihah ingkang pertama kagem Bapak Tafsir Santoso bin Sumadiharjo saking Kalongan ingkang saderenge wulan Ramadan menika nembe mawon tilar donya. Mugi-mugi pinaringan husnul khotimah, amin ya rabbal alamin. Ingkang kaping kalih nyuwun doa kagem Ibu Surniati ingkang saweg nandang gerah lan ngenjing dinten Senin badhe operasi, mugi-mugi diparingi lancar, amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo kita sarang-sarang nerasaken kitab Al-Isti'dad. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin amin ya rabbal alamin. An ba'dil hukama'i iku saking setengah ahli hikmah. Ahli hikmah inggih menika para kekasihipun Allah Subhanahu wa taala. La tahqiru, ojo podo ngremehaken sira kabeh adzunuba ing pira-pira dosa as-sighara kang cilik. Fa innaha mongko stuhuna
fa innaha mongko stuhune dosa cilik iku tatasya'abu dadi cawang minha saking dosa cilik opo adzunubu biro-biro dosa al-kibaru kang gede. Saking setengahipun para ahli hikmah utawi ahli bijak nggih menika para aulia illah, panjenengan ampun nganggep remeh dumateng dosa alit. Kranten saking dosa alit menikolah cecawanganipun dosa-dosa ageng. Ahli hikmah menika dawuh ampun ngremehaken maring dosa-dosa ingkang alit. Kranten dosa alit menikolah dados cawang, dados sumberipun dosa-dosa ageng. Naudzubillahi min dzalik. Sederek, tiyang ingkang gadah nalar jejeg menika sami sepakat bilih perkawis ageng menika limrahipun cukul saking perkawis ingkang alit. Tiang ingkang gadahi nalar jejeg, nalar sing sehat menika sami sepakat bilih perkawis sing ageng niki waune nggih tumbuh, waune nggih cukul saking perkawis ingkang alit. Kathah contohipun kados wit pete ingkang ageng menika asalipun saking kecambah blongo. Wit pete sing panjenengan biasa met nggih, biasa panjenengan petik buah petene menika ageng waune menika nggih asal muasale niki saking kecambah ingkang alit. Sawung jago menika asalipun saking tigan. Jago sing panjenengan biasa buka niki panjenengan dahar, pupune gede, sayape gede, napa malih dadane ageng nggih. Menika asale saking tigan sing bentuke alit sanget. Semanten ugi kebo asalipun inggih saking gudel ingkang alit. Napa malih nggih dosa-dosa ageng niki waune nggih saking dosa-dosa alit tapi dedamel biasa. Dosa-dosa alit sing dipun remehaken lah cilik iki biasa dados dosa ageng. Kados napa niki wonten contone. Alhasil sinten ingkang kendel nglanggar perkawis alit mongko hakikatipun piyambake saweg kendel mbikak lawang pelanggaran ingkang ageng. Sinten sing wantun damel dosa alit niki sami mawon saweg mbukak langgaran-langgaran ingkang ageng. Contone nggih kados pemabok berat. Naudzubillahi min dzalik. Mestine wiwitanipun inggih namung nyobi nyicip-nyicip mawon. Pemabok berat sing biasa sedinten niki mboten cukup sebotol rong botol. Sedinten niki sekrat saged kranten sampun berat. Dosisnya niki dosis besar. Niki nggih awale nyobi penasaran kaya ngapa sih rasane anggur merah nggih. Barang dicicipi lah niki tah biasa bae rasane nggih. Terus dinten jajal wone saking penasaran namung setetes rong tetes dadi segelas
nggih. Dadi 2 gelas mboten cukup gelas-gelasan ngageme napa langsung botole glop. Niki nggih waune saking nyicip. Kados penjudi, naudzubillahi min dzalik. Mestine wiwitanipun inggih namung iseng-iseng utawi dados seksi perlengkapan mawon. Nggih. Penjudi niki contoh sing Bapak menika paring contoh. Penjudi niki napa namine kados lagune Rhoma Irama nggih. Judi nggih. Judi niki menjanjikan kekayaan nggih. Jajal 5.000 mbok menawa metu nggih. Jajal 1.000 mbok menawa metu niki bisa jadi sing dados bandar, sing dados napa namine rajaning tiang judi niki wau-waune anu mung dadi seksi perlengkapan tok. Nggih. Anu jajal anu ki kurang kertas, disiapna nyiapna kertas. Nggih. Anu mung ngrewangi tok, salat suwe dene kaya nyenengi. Nggih. Ningali batire wingi ujaku golek ngetokna 2.000 metune dening sejuta. Penasaran ki ambeke njajal. Nggih. Lah niki cukule awit saking lanu dereng njajal nembe bantu tok. Nggih. Tapi keranten penasaran dijajal nyenengi dadose ageng. Niki naudzubillahi min dzalik. Mengkatan ugi pendamelan zina. Niki kita terasaken. Wiwitanipun inggih namung saking larak lirike mawon. Ananging inggih saking lirikan ringan menika piyambakipun mlebet dhateng perangkapipun setan. Zina niki naudzubillahi min dzalik. Napa niku zina? Zina menika menawi zina muhson nggih, menawi zina muhson niki antara tiang jaler sing pun gadah estri, tiang estri sing pun gadah jaler sampun napa namine berumah tangga. Naudzubillah niki kiambeke golet wong lanang liya utawa golet wong wadon liya. Nggih, niki tiyang ingkang zina. Waune nggih anu mung pelarak-plirik tok. Mbun duwe bojo anu seneng jagongan teng prapatan, sering belirik dene gayong apik nggih. Ngesuke maning debliriki dangu-dangu diajak dangu-dangu naudzubillahi min dzalik. Niki nggih napa namine pertamane niki mung saking napa larak plirik niki. Naudzubillahi min dzalik. Mula Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah dawuh al-uyunu masaidu syaitan. Nggih. Peningal menika nggih. Pelarak plirik menika niki panggenan berburunipun setan. Begitu melirik terus wonten celah teng mriku setan badhe mempermainkan kesempatan. Lah niki lirikan pertama. Oke lah teksi astagfirullah. Pelirikan kaping kalih wonten astagfirullah nggih wonten istighfare tapi nggih kambi ndelengna mawon nganah butul ngidul ngenti mboten. Barang sing kaping 3 niki mboten istighfaran malah detut mburi nganah. Nggih. Lah niki napa namine awale nggih saking pelirikan. Lah niki saking pelirikan menika celah syaitan menika badhe
mbantu kita maring maksiat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Ali karamallahu wajhah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika dawuh maring Sayyidina Ali, "Ya Aliyu, la tudbi'in nadrata fa innal ula laka wa tsaniyata 'alaika." Tegesipun, he sahabat Ali, panjenengan ampun nututi penyawang kelawan penyawang. Nggih, nek pun napa namine nyawang sepisan ampun sawang maning. Nggih. Mongko setuhune penyawang pertama menika kangge panjenengan lan penyawang kaping kalih menika mlarati tumrap panjenengan. Nggih, lirikan pertama niki teksih dipangpura. Tapi nek pun mlirik ping kalih niki bisa dados nyukulaken dosa ingkang ageng sangat naudzubillahi min dzalik. Mula muga-muga ahli ahadan menika boten remen damel dosa, baik menika dosa ingkang alit-alit. Allahumma amin ya rabbal alamin. Faidatun menika wonten tambahan faidah. Nggih. Kan dadi ampun bahas dosa-dosa. Niki mandan wonten faidah, mandan wonten napa namine tambahane. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum alayya sholatan." Setuhune tiyang ingkang paling caket dumateng kula inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapan? Dinten kiamat inggih menika tiyang ingkang paling ngadahaken waosan sholawat. Nggih. Mula kita niki ngerasa kepengin caket kalih Kanjeng Nabi napa mboten, Pak? Kepengin nggih. Niki ampun namung kepenginan tok, tapi nggih kepenginan iki dipun wujudaken kalih monggo kita ngatahaken sholawat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dipun dawuhaken malih, wa man shalla alayya fi kulli yaumin mi'ata marrah qadallahu lahu mi'ata hajatin sab'ina li akhiratihi wa salasina minha li dunyahu. Sinten tiyange ingkang setiap dinten menika mau sholawat ping 100 dumateng kawula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah badhe mbantu 100 hajatipun tiyang kala wau. 7 dosa menika mbantu kagem hajat akhirat, 3 dosa menika kagem hajatipun dunya. Panjenengan menawi sedinten niki kathah sholawate napa kathah HP-ane, Bu? Mugi-mugi kathah sholawatane nggih. Lah menawi HP antah jenengan gadah masalah mboten mungkin bantu, tapi menawi panjenengan ngatahaken sholawat nggih gadah masalah napa mawon sing abot-abot, masalah sing ruwet-ruwet, kadang masalahé menika mboten saged dinalar. Masalah nyong niki langkah sing teyeng bantu niki. Tapi piyambake ahli sholawat insyaallah nggih badhe dipun bantu dening panjenenganipun Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Niki. Wa man asurat alaihi hajatun falyuksir alayya sholatan. Sinten sing lagi nggadahi kerupekan hajate menika kathah nggih, menika dipun anjuraken kagem ngatahaken sholawat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innaha kranten suhune waosan sholawat menika taksiful humum, saged ngangkat keresahan, wal humum saged ngangkat kegundahan, wal kuruba lan saged ngangkat kesempitan. Wa tuksirul arzak lan saged ngatahaken rezeki. Niki insyaallah masalah kula panjenengan sami. Nggih.
unggal dina gadah keresahan ngesuk kudu kepriwe, gundah rasane sempit dunyane niki nggih. Ngerasa rezekine sepetit, wa taqdil hawaij lan sholawat menika saged menunaikan hajat-hajat kita sedaya. Mugi-mugi kita sedaya saged dipun gampilaken ngatahaken maos sholawat dumateng panjenengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Sehingga kita walaupun unggal dinten menika gadah keresahan, gadah kegundahan, gadah kesempitan, menika saged dipun bantu dening Allah Subhanahu wa taala kalian berkah sholawat. Alhamdulillahirabbil alamin wallahu a'lamu bissawab. Saking kawula cekap semanten mestine kathah kelepatan saestu nyuwun agung pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullah